Mila akhire para wali nggih termasuk Sunan Ampel, Sunan Bonang, Sunan Kalijaga goleki wong sing jenengane Sungging Prabangkara. Sungging Prabangkara niku pelukis Majapahit. Lah mila terus kongkon gaweke wayang niku sesuai pesanan didamel ditata, digambar, bukan bentuk gambar tapi bentuk kartun nih cara seniki nggih. Apa ya eneng wong nyelenger ngene iki ya ora eneng to nggih. Lah mula akhirnya natah gambar wayang jenenge nyungging sebab sing gawe kawitan niku Sungging Prabangkara, gurunipun Ki Ageng Telingsing. Sapa Ki Ageng Telingsing? Ki Ageng Telingsing niku sing manggon teng Depara. Terus akhirnya diceluk teng Demak kongkon dadi arsitektur Masjid Demak. Nah, salah satu bentuk arsitektur Ki Ageng Telingsing niku disepakati kali Sunan Kalijaga. Bentuke napa? Saka saking tatal niku mboten tatal ning kayu-kayu dawa ngoten niku. Niku sakjane biyen niku teknologi tiang kapal. Cagak kapal niku nek kayu utuh diantem ombak niku tugel. Mula teknologi niku lentur ngeten niki lah salah satu teknologi tiang niku diterapke teng pembuatan Masjid Demak. Lah niku dadi sing siji gaenane Gusti Allah kayu glundung, sing siji teknologi yang paling terkenal waktu niku untuk tiang kapal. Lah niku tiang kapal Nusantara lho ale nek ngadeg ngene antem ombak tugel niku. Kenapa? Karena kita kerajaan bahari. Oh. Ora kok yo kekurangan kayu ngono mboten niku. Niku teknologi waktu niku tagak kaya diwantem niku iso kiwil-kiwil ngene iki. Lah niku. Lah terus akhirnya dadi wayang. Lah wayang niki terus didelokne kali tiang nggo mulang ngoten lho. Mula wayang niku pelajaran paling kondang niku wayang ya pan semonten. Mula sedaya pesan Islam sebagian besar titipke teng wayang. Alon-alon. Lah sebagian sing teng mriki titipke wayang ana sing kocluk. Ngamit sewu niki ana sing kocluk. Ngono ku kesuwen. Majapahit sudah diambang keruntuhan karena sudah diajar karo Girindra Wardana. Apa kita pakai cara perang-perang? Apa tata wis baladil amin ku terbentuk. Keras ae wis karo Majapahit. Lah berbeda dengan cara Demak sing keras niku Sunan Ngudung. Mbak Abdurrahman atau Mbak Usman iki kerase mboten umum. Serang ae Majapahit kesuwen rasa dadak mikir hatal baladil amin barang ajar ae. Akhirnya Mbah Sunan Ngudung berangkat dibantu kali panglima perang saking Cina naminipun Tan Kim Han nggih utawa Mbah Abdul Qadir nyerbu Majapahit antem kali Majapahit di bawah pimpinan Raden Husain kakange Raden Fatah. Padahal kakange Raden Fatah niku diken ngabdi teng Majapahit kalian Sunan Ngampel ngerti ana pasukan teko ya tabrakan. Padahal Sunan Ngudung niku besanan kali Raden Husain karena Sunan Kudus niku entuk bojo putrane Raden Husain dadi padha besan tempuk teng alun-alun pintu gerbang timur Majapahit. Seda sedaya dikubur teng Troloyo Trowulan Mojokerto. Mula terkenal jenenge kuburan Srengenge karena menggunakan simbol-simbol Majapahit. Mungsuh Majapahit tapi kali Raden Husain dikubur ngangge tenger Majapahit. Hebat kawo zaman biyen. Lha mula wayang iki terus dadi sarana diulang. Piye iki tidak bergejolak. Bangsa tetap ayem ibaratnya jiko iwak blumbange mboten budak. Diulangke. Lah lakon sing paling gegerke donya niku lakon teng ngajenge Masjid Demak. Napa lakone? Sing dalang niku Sunan Kalijaga. Napa lakone? Lakone Puntadewa karo Jamus Kalima Sada. Niku lakon sing kula mboten bayangaken zaman semonten. Nek ora saking sektine Sunan Kalijaga bubar niku. Lah sebab napa? Puntadewa digawe lakon karo Sunan Kalijaga. Lakone napa? Puntadewa niku ajeng munggah swarga ora sida. Kira-kira sampean wani ta terus nggih lakon ngono. Hindu sik kuat-kuate lho niku.
Sunan Kalijaga wani gawe cerita nek Puntadewa niku ajeng mlebu swarga gagal. Tapi Sunan Kalijaga pinter le critake ajeng ngethok cagak Masjid Demak gitu. Ana kayu ajeng dikethok niku jatine ngaleh. Anggere dikethok ngaleh. Ngerti kethok ngaleh akhire jenenge jati ngaleh. Lah ternyata teng ngisor wit niku ana wong tapa. Wong biyen kan wong tapa niku lak biasa. Zaman itu niku jenenge tiang topo niku soalnya Brahmana niku kudu moksa. Moksa niku mengalami 3 tahap kehidupan, 1 Upanisad, 2 kabumian, yang ketiga upawasa. Jadi nek wis arep moksa niku Upanisad menghilangkan jati diri, bar dadi bupati mindah awak dadi bakul dawet. Ngoten niku Upanisad namine. Terus menjalankan dharma kehidupan kaya wateke bumi. Bumi niku nek tambah didak-idak tambah subur, tambah dipacul tambah subur. Mula wong niku semakin dihinakan semakin mateng atine, ra ana liya sak liyane Gusti Allah. Lah engko nek tahap ketiga namine upawasa. Upawasane wis mandek ngene ora mangan ora ngombe ora ndemok bojo, mangke awake mimpes cilik-cilik lap ilang namine murca. Mula wekdal Islam teko ngulang Syahrus Siam kok ora mangan ora ngombe ora ndemok bojo. Lah kok kaya upawasa. Mula wong Jawa ngarani wulan puasa. Oh ya. Dari takon iki sampean sapa? Aku Puntadewa. Kok elek ngene nang kene? Aku topo iki? Aku munggah swarga dibalekke, Kang. Lah ngopo? Lah jarene aku iki pusakaku ana sing ilang siji. Pusaka iki wis tak gawa kabeh, lah kok tekan kayangan iki jare ana sing keri. Nang aku saking akehe pusaka wong diutus para dewa kongkon ngendhalekno pulo Jawa sing isine jin priprayangan. Gitu, jalma mara jalma mati, aku sangoni pusaka akeh. Lah pusakaku iki kan wis rampung. Engko kan arep diterusne karo sampean ngene iki. Lah saiki aku wayahe mulih. Lah wayahe mulih iki jare pusakaku isih keri siji. Nang aku lali pusaka apa. Wong pusaka iku ora tau kanggone mung kanggo medhun karo kanggo munggah. Lah kaya napa? Critake kaya kene. Kok Sunan Kalijaga ana ae critane iki. Ngene. Oh, aku kenal pusaka iku. Pusakamu nang nggen kula niku, Jeng Puntadewa. Mosok, "Wah, nggih tenggen kula, monggo dipadosi mrika." Melu Sunan Kalijaga. Jenengan pun kesupen carane mundhut, lali saking suwene. Nggo diumbah raine, nggo. Ya, raine diumbah, yuk tangane nggih, yuk bathuke, yuk kupinge. Ah, yuk ngadep mrika, nggo. Sareng-sareng ngeten iki nggih, tutke kula ngeten-ngeten. Lho, lha niku pusakane. Oh, ya iku bener. Mantrane napa? Lali kula, aku lali pisan. Mantrane sakniki niku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah. Yo ya bener iki. Pusakaku jamus kalimasada. Langsung cekel munggah plencing ngoten niku. Lho kira-kira ngoten nggih. Zaman semonten kok ora ana wong demo penistaan terhadap agama kira-kira. Wong Puntadewa niku ora iso mlebu swarga. Ora kok wani bener. Berarti Sunan Kalijaga niku ya sekti tenan nek delok keng ngriku. Pilih tanding wani kok. Jenengan kelingan ceritane Angling Darma. Waktu Tantowi, Imam Tantowi. Jamin Sewu salah satu majelis tarjih Muhammadiyah bidang kebudayaan. Niku lak ndamel film Angling Darma rumiyin nggih teng TV nika. Lah suwe-suwe Angling Darma niku ceritane mbok bulet-bulet mbok menggok-menggok kenek santet. Angling Darma niku disantet kali Bahadur. Nggih ta. Lho niki sing seneng delok Angling Darma ten saya kelingan. Ngerti-ngerti Angling Darma niku ora iso obah santet karo Bahadur. Lho Bahadur niku nggih tenan enten tenan. Nggih, Bahadur niku memang dukun santet paling terkenal teng India. Legenda lah niku. Cara mriki padha karo calon narang ngoten niku. Lah, terus niku mungsuhan karo Sayyid Aliuddin. Sayyid Aliuddin itu ya tokoh tenanan yang ngirim murid-muridnya ke Indonesia sing mati di Badok wong Jawa niku nggih Sayyid Aliuddin. Lah terus suwe-suwe niku film niku ceritane pokoknya Angling Darma kena santet. Ora iso waras. Warase nek ditambani kali kiai Islam saking leran. Cerita niku lak mboten enten teng ceritane Angling Darma. Akhirnya wong Hindu Bali sak negara ngamuk. Repeater Indosiar diketok teng Bali kiri kok wong melecehkan Angling Darma. Wong Angling Darma dewane wong Hindu kok kena santet selamat ditambani wong Islam niku.
Lho niku gek critane angel. Lah sampean ora mbayangno to iki. Sunan Kalijaga iku sektine kaya apa kok ora ono wong wani. Padahal zaman semonten Hindu tesih kuat-kuate nyeritake Puntadewa ora mlebu swarga kok wani niku kira-kira. Ora ditekek wong Hindu. Berarti nek ndelok cerita niku hebat tenan. Lha termasuk cerita nika wis Sunan Kalijaga niku sak geleme nek cerita ora ono wong wani saking kuate. Lho sakniki wong gelare Brandal Loka Jaya Brandal niku ya wis kaya ngoten nika. Loka niku kondang Jaya Sekti. Wis ra ana sing wani. Akhire wong Hindu teka mara lah ya Kang nek Puntadewa wae ra iso mlebu swarga, nek ra ditulungi Sunan Kalijaga, sesuk njuk rono ya njuk tulung Sunan Kali. Akhirnya berbondong-bondong jaluk tulung Sunan Kalijaga. Lah begitu berbondong-bondong jaluk tulung Sunan Kalijaga. Iki wis arep melu Islam tapi pikirane sempurnane Hindu sebab Sunan Kalijaga mboten nyalahke mboten. Ngan niku. Mboten nyalahke. Lah bareng ngoten niku kalih jeung Sunan Kalijaga dikok wong arep melu Islam ya dikongkon wudu. Diulang wudu nganggo nika Gatotkaca nika mula apa tariane lak wudu jing ngoten niki tangan yo sikil nika lak wudu nika. Tetep angel apa meneh kongkon jinabat. Kula niki ngalami ngulang wudu wong suku anak dalam teng Kerinci. Angele ora apa aja meneh kok diulang wudu, diulang cewek wae angel. Diulang cewek niku angel kadang silite diencepno teng bak mandi tesian. Lha niku terus akhirnya dikongkon wudu, kongkon jinabat angel kalih jeung Sunan Kalijaga kongkon nyemplung mula terus ana budaya kungkum niku Kanjeng Sunan Kalijaga supaya wudune karo jinabate kecekel. Dadi niku mboten budaya Hindu, wong Hindu niku anti air. Aire mung diciprat-cipratno ngene mboten dicemplungi. Dadi aja gampang-gampang dulu iku Hindu ngono engko sik kata tiang-tiang niku. Nah, bareng wis ngono niku dikokon mlebu plengkungan jenenge Gofura sing saniki terkenal jenenge Gapura. Warga dijak delok wayang meneh sesuke. Ah, layang piye? Ayo gek cepet nglakoni apik ninggal sing elek iki. Ayo ana fastabiqul khairat, ana samir ala khairin fatruk anil bagha. Didalili ngono angel mula samir dadekke Semar, khairin dadekke Gareng, fatruk dadekke Petruk, bagha dadekke Bagong. Digeleh tengah-tengahe wayang Hindu karo wayang ora ana Semar Gareng Petruk Bagong. Sing medeni wong maneh gawe cerita Semar munggah kayangan ngentut coba. Kula wis mboten bayangaken iki wong nekat tenan iki Sunan Kalijaga. Lho kayangan iki nggone para dewa. Sing iso obrak-abrik niku nameng wong Cina. Cina duwe cerita ya nekat. Kayangane diobrak-abrik kali Sun Gokong. Indonesia ora gelem kalah Sunan Kalijaga. Gawe cerita Semar munggah kayangan ngentut coba. Sampai iso bayangno to saiki terus. Misale terus jenengan nglakoke lakon apa kowe ketoprak apa ngoten niku terus gawe cerita wong Jawa munggah swarga ngentut yuk malaikate bubar kira-kira kok diobong sampean pelecehan terhadap penistaan iki. Lho Sunan Kalijaga niku lho wani gawe cerita yang tidak pernah dikenal sebelumnya. Ana Semar bokonge sakmono iku dadi kaya anu nggih kaya kompresor niku. Ngentut dus ngoten niku sakayangan bubar kok. Lho, niki nek kula delok iki nekat tenan wong sitok iki ya ora ono sing wani kok. Mungkin ya karo ngene nek ana sing ra trima mrene tak tapuk lambemu ngene ngono wae. Mboten enten sing wonten. Akhirnya pelan-pelan terjadi peralihan kebudayaan. Bangsa tetap tenang, negara tetap tenang. Ya, ingin tadi wong apik, nggih, apa iki? Jempol. Oh, jempol ya. Jempol ora sempurna Kang, nek ra ning jenthik. Mula jenthik aja utak-atik barang liyan maknane. Ora didalili asyariku tu faktau aidiauma. Hadise lau anna Fatimah binti syarakat laqattu yadaha. Boten nggih meng jenthik aja utak-atik barang liyan. Tak jenenge jenthik soalnya go nginjen silite pitik. Meng ngoten ra. Iki jari manis, dadi wong sing manis ning aja manis-manis rai. Iki penunggul dadi wong sing unggul ning aja sombong
sombong. Iki penuduh, dadi wong nek iso nuduhke wong sira dadi jempol. Lah ana manten, ciri-cirine wong Islam nek mantenan ngarepe ana cengkir gedang tebu. Aku wis kenceng pikirku, mantenku wis tak geget-geget, wis tak gadang-gadang, tak kei tebu soalnya aku wis mantep gedang mlebu. Tisane posane po, kenapa? Karena kita bangsa yang sudah beradab. Ndak bisa main-main. Niki wong wis pinter kabeh kok. Kita gawe omah ngono karo jeng Sunan Kalijaga kon ngenehi gedang sak tundun teng wuwungan supaya nek tukange lesu ora munggah medun golek panganan. Loh, kalau ditanya kenapa tidak ada cerita pengislaman tentang surga dan neraka, kula mboten pedhok. Jadi sejarah para wali niku kula mboten pedhok catatan bahwa salah satu dakwahnya menceritakan surga dan neraka ora ono kula. Ra weruh. Kenapa? Ora payu sing diceritake niku. Nek diceritake swarga kok banyune mili wong Demak wis mutah payu mili tek kira-kira. Wis kathah. Nek diceritakno swarga niku buah-buahane kathah, teng mriki niku teng sawah-sawah ciplukan mawon kathah. Mula ceritane apa kaline teko susu, wong mriki ra doyan susu. Cerita mencret susu wong mriki alah. Diceritani tentang arak, wong mriki ora seneng ngombe arak, wong tidak ada musim dingin. Jadi negeri yang tidak berasal dari negeri musim dingin itu ndak ada minuman keras, itu ndak ada. Nggih. Dadi ceritani sesuk ning swarga wonge bojone akeh, wong mriki ora tertarik. Wong duwe siji wis cerewet wis mumet. Maka cerita itu tidak ada. Dan yang selalu diceritakan kan kesaktiannya loh, pancen iya. Orang Hindu kuat-kuat, sekti-sekti, maka wong Islam ya kudu sekti. Mulane ana cerita meneh sing anyar sing lucu niku Islam disebarkan oleh saudagar. Niku secara teori mboten mlebu niku Islam kok disebarkan saudagar niku. Niku wis teori goro niku. Kenapa? Saudagar itu tidak boleh ngomong agama wong Hindu niku. Karena saudagar niku kasta sudra. Pedagang niku sudra, sing oleh ngomong agama niku brahmana. Uang sing ora ngurusi donya itu dia yang boleh ngomong agama. Ngisore brahmana enten kesatria, para raja, ndak boleh ngomong agama, wong ngurusi donya kok ngomong agama, ndak agama pok dol ngono. Lah ngisore kesatria enten wesya, kastanya pegawai negeri, pangreh praja. Ngisore niku enten sudra, pedagang, petani, saudagar niku sudra, wong sing esuk sore mikiri donya sampai turu mawon kepikiran donya. Lah sudra niku mboten oleh ngomong agama. Ngisore sudra enten paria. Paria niku wong golek rezeki carane ngemis, meminta-minta. Ngisore paria niku enten kucah. Wong golek rezeki ning carane nyopet. Tersep ngentit nek cara wong mriki nggih ngentit. Ngentit niku kucah. Ngisore kucah niku enten mleka. Mleka niku golek bondo nyolong. Ning nek konangan mlayu. Maling-maling bengi-bengi sampai tutupi motone nek konangan mlayu niku mleka. Lah ngisore niku enten candala. Lah candala niku begal nek konangan wani bahkan memburu niku mleka. Mulai ada cerita Islam disebarkan oleh saudagar secara teori pengetahuan baik sosiologi maupun antropologi tidak bisa diterima. Kenapa? Karena sudra tidak boleh ngomong agama. Ini teori ini namanya mula. Dan tadi kita uji teng sekolahan wong pinter-pinter nih kok. Ya bener ya han. Lho ngono. Takok buktine apa? Ya takok kuburan kula ya ngoten niku. Lho kalau Yai Hafid barang niku piye? Zaman tesih enten Gus Dur. Dan kira, lemula cerita-ceritanya kesaktian nopo. Bahkan cerita yang paling serem niku hilangnya para kiai di pedalaman Jawa Tengah. Hilangnya kiai niku entek kabeh niku. Dibadok karo wong Jawa Tengah. Sampai 1.500 ulama niku mboten mulih. Lah niku sing dipimpin Sayyid Aliuddin niku. Mboten mulih ternyata dipangan karo wong Jawa Tengah. Sebab wong Jawa Tengah niku duwe ilmu anyar. Hilangnya peralihan Hindu Brahma ke Hindu Shiva. Hindu Brahma sing kula critake Upanishad nika wau kabumian upawasa. Lah pas upawasa niku awake wis mimpes ciri-ciri ngono sing gagal. Soale ora ilang donyane teseling bojone mula ajeng ilang maneh mboten iso, ajeng gedhe mboten iso, awake wis kadung mimpes cilik. Dadi jenglot utawa Bathara
Karangmu lho sampean nek petuk jenglot aja didol larang niku produk gagal muksa. Lah mula tiang Hindu golek ajaran sing luwih enteng, bukan ajaran nahan hawa nafsu tapi ngumbar hawa nafsu. Lah sing ngumbar hawa nafsu niku petuk ajaran kali ajaran Durga ajaran Siwa, ngulangi ngraga sukma namine ajaran Bhairawa tantra. Upacaranipun naminipun pancamakara, lanang wedok muter udo kabeh melakukan hubungan seks bebas sak mblengere niku. Sisane teng Gunung Kemukus Boyo lali sakniki niku. Supaya pikirane tenang diombeni arak. Nggih, supaya mangke wetenge anteng dipakani tumpeng, supaya pas sukmane lunga awake mboten obah mangan daging menungsa. Lho niku mula mriyen ana istilah moli. Moli niku nggih upacara Bhairawa niku. Akhirnya tiang Jawi iso ngraga sukmane lunga jak nyolong jenenge ngepet, sukmane lunga jak mateni wong jenenge santet, sukmane jak nyenengi wong wedok jenenge pelet. Akhirnya teng Jawi kondang santet pelet ngepet. Lah niku mula kiai teko dipangan teng pedalaman mriko. Mula akhirnya saya Jumadil Kubra napa nyeluk koncone saking Iran mriko namine Sayyid Samsudin Al-Baqir Al-Farsi, ilat Jawa nyebute Syekh Subakir wong angel to, Syekh Sayyid Samsudin Al-Baqir Al-Farsi ngono angel. Wong ilat Jawa duwene hono cara kok diulang alhamdu metune alkamdu, ya hayu ya qayyum ya kayuku ya kayumu. Wong duwene kok Rabbil alamin Rabbil ngalamin, wong duwene monggo padha ora duwe dot duwene lo mula Ramadan metune romelan ngoten lho ya. Lah kali saya Subakir niki diuber-uber tiang niki king Jawa Tengah melayu teng Jawa Timur, melayu Jawa Barat, sing melayu ngetan munggah Gunung Lawu, Gunung Kawi, Alas Purwo Banyu Wangi. Lah diajar kali Mbah Ishak teng mriko, muridé saya Subakir, putrane saya Jumadil Kubra. Akhirnya minak sembuyu nyerah anake sing wedok nami Dewi Sekar Dadu paring ke Mbah Ishak. Pernikahan niku nglairaken Raden Ainul Yakin Sunan Giri makame Gresik. Sebagian melayu teng Bali, sebagian melayu teng Kediri nyembah patung Totok Kerot, teng daerah Pagu Pamenang diuber kali Sunan Bonang. Mula Muhibah Islam Nusantara winginane salah satu rute nih gitu mriko. Akhirnya terus tiang Bhairawa niku nyerah kali Sunan Bonang, ya wis aku coba pateni ora ya apa aku melok derek pun ya wis muter-muter tetep ora apa-apa ning aja uda. Arak ganti wedang biasa, tumpeng iku halal tetep ora apa-apa, ingkung menungso ganti ingkung pitik, mantra ngroko sukma dadi kalimat tauhid la ilaha illallah. Mula peneruse Wali Songo ora ana sing komplain masalah tumpeng. Sebab napa? Ngerti niku pun didandani Sunan Bonang. Mula wong sing tidak menggunakan jalur Wali Songo ribut perkara tumpeng, wong ora ngerti asal usule, wong langsung melok teko Arab kono, ora tau melok wong kene. Mula nek dikandani tumpeng musyrik ya sampean critani kok isih ngeyel tapuk lambene ngono ae ta ya. Nggih, lah sing sebagian niku gelem syahadat ning ora gelem sembayang. Mula ditekakno ulama saking Pase namine Sayyid Abdul Jalil damel pondok pesantren Lemah Abang basa aluse Siti Brit, basa kawine Siti Jenar. Mula Syekh Abdul Jalil dikenal kanthi jeneng Syekh Siti Jenar, tugase ngulang syahadat tok. Lah mula sebab pondok pesantren Lemah Abang, mula alumni pesantren Lemah Abang dikenal kanthi jeneng abangan. Mula wong abangan tekan sakniki gelem syahadat rung gelem sembayang. Niku play group zaman biyen. Lah dari gini ya, betapa halus ya Pak, pewelan hebat. Karena tidak boleh merusak keamanan sebuah bangsa dengan prinsip baladil amin tetap terjaga. Akhirnya apa? Aduh terus piye lah sing paling angel niku nggih, sing paling angel niku setunggal. Yang membutuhkan rapat besar-besaran niku setunggal urusan mati gitu. Napa? Wong Hindu niku nek mati reingkar nasi dadi dablek-dablek kok sesuk entuk dharma untuk berbuat baik lagi, bar ngono mati maneh. Lah nek wong Islam mboten mati niku bablas, apik ya digawa apik, elek ya digawa elek. Lah iki piye jelasnone? Matine wong Hindu luwih enak, wong iso urip maneh. Misale tahu bojone elek, engko urip meneh gek bojo apik ngono ya. Pas saiki urip bojone cerewet, sapa ngerti pas sesuk urip meneh entuk bojo ora cerewet. Saiki dadi kuli, sapa ngerti sesuk dadi
raja. Nah, iku kan luwe enak matine ngoten niku. Lah nek Islam mboten mati niku bablas innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini piye iki ben wong Jawa paham. Alon akhire diulang. Wong kaya ngene niku kudu diulang. Akhire innalillahi wa inna ilaihi raji'un dikenalke ngangge napa? Aja lali sangkan paraning dumadi. Supaya ora lali sangkan paraning dumadi geke tembang. Soalnya wong Jawa niku nek apa-apa lah senengane nembang. Tembang adalah apa? Identik dengan kesehariannya wong Jawa. Wong Jawa niku nembang niku wis karo lungguh ya nembang, karo turu mlumah ya nembang. Mula sampeyan aja kumun wong Jawa niku weruh semut ya nembang. Semut ireng ana kepung kang nembang. Weruh lintang ngono ya ning tawang ana lintang cahayu nembang. Weruh mentok mentok tak kandhani lho mentok kok dikandhani. Lagi stres bojone ilang ora lapor polisi malah nembang. Dang Bali Sri nembang. Iki wong Jawa wis hobine pokoke tetembangan. Bahkan wong Jawa niku weruh silit niku nembang. Nggih, demok silit gudi kenayo kan kandang jebol. Niku wong Jawa. Oh boleh pitik lu wong bol wae ditembangno nek wong Jawa niku saiki ya. Mula pilihan terbaik iki kudu diulang nganggo tembang. Mula teng Jawa di pesantren dimanapun tetembangan. Nggih ta? Ngapalno sorof nek ora ditembangno ya ora patek nyandal. Walalayu falilu falalatan wa lan walalan wa mufalilun akhire golek padanane. Bal balayu bal bilu bal balatan wa bil balan wa bal balan itu ya Jawa. Nyandal. Ngapalno alfiah niku lho sampean. Kula zaman ngapalno alfiah entek niku tabir pembatas kelas niku. Timba mbuntek pira ciduk mbuntek 50 wae. Ngono tekan qala Muhammad tunu Abnu Maliki niku wis entek timba sitok wis. Matur billah khairu maliki musallian ala nabiyil mustafa mesti tuwe trak niku tok ngono mesti baca. Walil mustaqbilina syarama tok pira wedan. Wa astainallah bi al-iya maqasidun naqi wa ya entek kata. Lho niku dilakok-lakokno lho apa nek dilakokno niku gampang nyantol. Lha mula pilihan para wali menggunakan tetembangan babone tembang jenengke maca pat. Napa? Wong urip kudu iso maca barang papat niki sing pokok. Papat niku napa? Kancane nyawa sing medhun teng alam donya. Nyawa king akhirat medhun teng alam donya manggon jero raga nyawa gawenan langit, raga gawenan demak. Wong tuane mongan mangan digele weteng, metu dadi uyuh, metu dadi taek, metu dadi umbel. Ana sing disimpen dadi nutfah utawa mani. Lah nutfah niki mangke tek bapak tek ibu dicampur malam Jumat gitu. Listrike pateni cetek, pek-pek rampung, nggih. Titipke rahime ibu 3 wulan dados segumpal darah, petang sasi dados segumpal daging. Lah nek wis dadi daging nyawa diceluk dul nggih ya Allah dun ya nggih alastu bi rabbikum lalu rane aku pangeranmu nyawa niku jawab qalu bala syahidna nggih ya Allah kula dadi saksi nek panjenengan Gusti Allah fanfukhur ruh maka ditiup ruhane ke dalam daging akhirnya dagingnya urip ngono nyawane tek mulai emplek-emplek daging cencang otot tekno balung bungkus kulit tukuli rambut 9 wulan proses pembuatan karuseri rampung kesingisasi beres ya metu begitu metu isine nyawane mboten ketok menungsone sing ketok bungkuse lah begitu bungkuse metu ya tergantung sing gawe nek sing gawe pesek ya metune pesek sing gawe bangir ya metune bangir nggih lah mula dadi kiai niku kudu ngerti proses pembuatan kesinge santri ana santri diulang kok entek kapur sekilo ora nyantol blas rasa diseneni takoni wong tuane gawemu mbiyen karo ngantuk ya nggih ya lho mesti ngono nggih ana santri kok kerah mawon cokar-cakaran niku napa niku mesti gawene meksa ya ana santri anggere wayahe adus kok ilang ra gelem adus mesti gawene ra adus piye sampean buka kitab Qurratul oh ya nono niku dari sapa. Mula sampean niku nek arep produksi sing apik.
Bapak Imam Syafi'i arep produksi nemu delima kentir goleki halale. Mula wong delima kentir wis digoleki halale dadi awake Imam Syafi'i laire dhabit. Lah saiki apa wis ana wong mikir gawe awake anake tak was-was ngono mawon. Ana pitik saut. Mula bocah sakniki tambah suwe tambah nakal karena apa? Karo serine wis ra ono sing mikir. Watwet ana sing waduh dadi Dik lali jare ngene. Napa kok lha wong kebrojolan niki wong ra niat nang tese metu. Mula metune jenengke Aldino. Alhamdulillah dia nongol. Kada tiang niki kata sing mboten niat niku sakniki niki. Mula sampeyan arep gawe niati panganan sing apik. Lha niku sebab bungkuse anak, nek anak kabeh apik. Wong kullu mauludin yuladu alal fitrah, sebab wis dijanji karo Allah alastu birabbikum jawabe qalu bala syahidna. Cuman bungkuse niki ayo gawe sing apik. Sampeyan nek kepengin duwe anak sing hebat iki ayo gawe sing apik. Aja pisan-pisan ngawur nek pengin tetesane hebat gaenen sing hebat. Wong wedok niku kaya sawah. Sawah niku panggonane nandur. Ngoten lho. Lah tandur ya sing apik. Bibite sing apik, ngarape sing apik. Wong nandur pelem golek bibit apik, kok nandur anak kadang bar mangan pitik colongan nandur ya. Dadi ya bokong nakal. Dadi ya mata ndablek. Lha mulane ana bocah mbeling niku ora usah diseneni, cakoni wong tuane gawe muka apa to iki piyane. Oh, entek kapur sekilo. Lho menyen iki awak niki donya kok. Dia sangat keduniaan, dia ditentukan oleh dunia. Mula sampean aja gumun wong tangan iki gawenan donya, senengan donya. Angger weruh bokong tangane wong lanang mesti pengin demek wis to. Wis tangane sapa mawon angger weruh bokong Bu hati-hati tangane wong lanang niki digawe saka donya senengane donya, angger weruh bokong pengin demek. Tami tangane sinten mawon, mbok tangane kiai-kiai ya padha. Sami wong tangan kula nggih. Sami. Sedaya niku sami sing bedakaken namung rime tok. Nggih insyaallah nek kiai niku rime cakram wis mung ngoten tok. Dadi pas set ngoten niku madhek ngarep guri. Nah rem demak niki kan sing kathah rem tromol. Kampase setengah entek tadi. Aduh kok niku. Lha mula subul salam niki tugase masang rem cek cakram ngono lho. Mula sampeyan nek pengen duwe rem cakram lebokne rene dipasang rem. Dadi aja gumun nek wong niku senengane donya, wong asale donya. Ala mula Allah akbar ngono ya. Melek ya ketop-ketop. Dan iki lho. Dadi mula nek ragane niki tergantung sing gawe pun, nggih. Mula sampeyan nek gawe sing apik terus babone niki diseneng-senengno, nggih to. Soalnya babone niku bagian angkrem. Masing bagian nyenengno babon sapa? Ya jagone ta ya. Mula wong lanang kudu pinter nyenengne babon soalnya babon bagiane angkrem tur babon niku aja sering-sering diseneni. Napa? Babon niku ndak boleh suka dimarahi. Karena babon niku duwe kendi loro kiwa teng nek sampean seneni atine panas. Nek atine panas napa? Coba ya. Niku kendine melu panas wong diumupi teko ngisor. Diombe bayi-bayine tidak mendapatkan air susu yang murni, susu blondo. Mula bocah niku lho mula wong wedok niku gak entuk diseneni, ting oleh ngomel. Wong wedok niku kudu ngomel sak mblengere supaya napa? Genine metu teko jero dada sehingga dadane ora panas, dudu susune adem. Mula wong wedok niku nek ngomel niku sajane mbuwak sampah. Lengge niki rumus keng pundi? Keng Sayyidina Umar. Sampeyan nek pengen ngerti niki ilmune Sayyidina Umar. Nek pengen duwe anak hebat contoh Sayyidina Umar. Sampeyan nek maca kitab Uqudul Jan la enten ja'a rajulun ila Umar bin Khattab. Datang seorang laki-laki pada Sayyidina Umar. Sopo to kok ana wong lanang ning ra diketokke kok maju nang kono niku. Niku Abu Dzar Al-Ghifari. Abu Dzar Al-Ghifari niku kepala suku panglima perang. Sugih ganteng ora ana kurange nek wong sitok niki kanca curhate Kanjeng Nabi. Tapi duwe bojo siji cerewete mboten umum. Sampai Abu Dzar iki ra kuat, aku lho kurang apa? Bagus ganteng dhuwitku akeh panglima perang, duwe bojo siji kok cerewete ngene ditenono tak tukar tambah ya.
Tapi sadurunge tak tukar tambah aku tak njaluk pertimbangan Sayyidina Umar. Wong Sayyidina Umar niku keras-kerase wong, mesti ngerti carane nekuk wong wedok keras apa cerewet kaya ngene. Sayyidina Umar ku lanang wong paling keras Arab. Nek maca Quran niku medeni wong Sayyidina Umar saking kerase. Bismillahirrahmanirrahim. Niku Sayyidina Utsman rada halus. Bismillahirrahmanirrahim. Niku Sayyidina Ali. Nek Sayyidina Umar Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kok ora ana sing muni Allah? Oh, berarti ra cocok. Sayyidina Umar iku keras-kerase wong. Nek khutbah niku sak masjid ra ono sing wani obah. Liyane nggo tongkat, liyane beto tombak, liyane Sayyidina Umar mboten pedange ditutut. Ittaqillah. Ittaqillah sak masjid ngene kabeh Sayyidina Umar sing wis khutbah. Kerase ora jamak wong sitok niki. Sayyidina Umar. Iblis niku mlayu nek krungu langkahe Sayyidina Umar. Mula Sayyidina Ali niku bernadar. Titenono wong kok kerase ngene titenono sesuk nek mati takoni malaikat mungkar nakir jawabe apa kira-kira. Mula Sayyidina Ali sedane Sayyidina Umar kuburane dikuping. Lah padha kramate ya krungu. Niki sing crita Sayyid Muhammad Al-Maliki Makkah. Kuping. Niku malaikat mungkar nakir teko. Assalamualaikum. Salam. Sapa? Mungkar nakir ya Umar. Ana apa? Ya takok. Takok apa? Marobuka Allah apa meneh? Wis iku ae ora sida. Niku apa Sayyid Muhammad saking kerase. Lho mila begitu Abu Dzar niki nggih. Abu Dzar niki ribut karo garwane njaluk pertimbangan Sayyidina Umar. Ternyata sowan teng dalem Sayyidina Umar, teng dalem Sayyidina Umar ana swara wong wedok ngomel. Ternyata Bunyai Atiqah lagi ngomeli Sayyidina Umar. Ya Abu Dzar ngenteni begitu rampung. Waalaikumsalam. Sapa iku? Abu Dzar. Ya Allah Kang Abu dungaren sore kok wis tekan kene ana apa? Ah, mboten sida padha mawon. Dadi sampeyan lho niki. Nah kula diceritani kali yai kula. Nggih. Diceritani. Terus Abu Dzar niki wong sowan Bunyai Atiqah ngetutno teng wingking. Kira-kira mesti tamune iki engko takok. Oh wong kok tak omeli Sayyidina Umar kok tak omeli konangan wong mesti wong iki engko takok iki. Tenan akhirnya Abu Dzar takok. Mas Umar, aku sakjane mati curhat nang rasida wong sampean ya diomeli. Nah sampean kok betah duwe bojo ngomel kaya kono. Bunyai Atiqah teng wingking, tenono adik jawabane nglarakno ati tak omel meneh. Ternyata Sayyidina Umar jawabannya di luar bayangan sampai Bunyai Atiqah nangis. Napa jawabannya Sayyidina? Iya Abu Dzar. Bojoku jan ngomel kaya ngono iku. Wis ngomel gak ono enteke. Tapi sampean kan orang ngerti kemarahannya yang seperti itu nggak ada apa-apanya dibanding kasih sayangnya pada anak-anak dan keluarga. Ya serep ngono adem Bunyai Atiqah. Ha nek jawaban iya pancen kaya radio bejat ngono ya tambah diomel meneh. Lha mula nek pengen duwe anak hebat contoh Sayyidina Umar. Jangan suka marah sama perempuan. Wong wedok niku nek atine lara ngiringi anak ya ora tenang, anake gelisah, kurang turu, kurang ayem dadi bocah ora pati kendel. Nek sampeyan omeli wong wedok banyu susune panas. Dan niku lho. Mula dalam hal seperti ini wong wedok kae itu diseneni ya sampean niku ya. Sampeyan nek diseneni sing lanang elingno jarine Gus Muafik pian wong wedok kae entuk ngomel lho Pak. Sing oleh sing wedok sing ngomel. Engko iso buak geni sing neng kene cek ora panas. Lah niki rumus nggih. Mula kali Allah wong wedok niku dikeki ganjaran luwih gedhe timbangane wong lanang sebab masa depan generasi tergantung wong wedok salaman tok karo sing lanang, wong lanang oleh ganjarane salaman, wong wedok ngambung tangane sing lanang entuk ganjarane ngambung hajar aswad lho. Wong lanang oleh ganjarane salaman tok. Wong lanang turu wong wedok njejeri tok, sing wedok oleh ganjarane salat ngarep Ka'bah, wong lanang entuk ganjarane turu tok. Lha kok senajan turu ora lapo-lapo, apa meneh lapo lho. Ora ngopo kok cetok.
Nggih. Lho mula engko nek mulai Hajar Aswate digoleki nggih. Ya Allah Hajar Aswadku lah kok panutok ngene. Kabah digoleki lho kok kabahku wis kathah to itu lho ana. Wong wedok niku nggih hamil ngeten niki sampeyan nek hamil niku sak pecak langkah niku dihitung jihad fisabilillah, turu ngorok bengi dihitung tahajud, awan mangan dihitung poso. Nyusoni anak sak cecepan ganjarane 100 apa meneh nek daplek tekan 6 tahun nyusune. Oh tambah akeh ganjarane. Mula wong wedok niku nek tuwa anake akeh ganjarane kathah dongane mandi. Mula zaman Gus Dur dadi pergi termasuk ki hafid niki. Waktu Indonesia diambang perpecahan niku ra iso dislametno. Jalan keluarnya istikharah para kiai teng makbarah para sesepuh kok kon golek wong wedok sing anake akeh. Supaya ndongakno Indonesia sebab Ibu Pertiwi kudu didongakno karo ibu. Entuk wong 150 120 sing mlebu kriteria 75. Anake sing paling kathah 26. Sing paling titik 17. Niku kula ki ndongakno Mbah dongakno Indonesia ben mboten pecah Mbah, tak seneng-senengno. Nang Singapura, nang Hong Kong numpak roller coaster ngriko. Oh sing sepo-sepo ana sing niku untune copot mangap lepas kata niki. Wonten sing susure ucul. Ana sing mangan teng restoran untune dicelup nang jero wijian wis pokoke macam-macam. Akhirnya kepangsul kula sangoni 100 jutaan simbah-simbah niku. Ndongakno Indonesia tidak pecah, setelah itu seminggu tidak ada lagi cerita tentang perpecahan di Indonesia. Mandi wong wedok niku ganjarane kathah. Sebab napa? Nasib elek apike anak tergantung wong wedok. Mula dikeki ganjaran kathah sebab wong wedok niku ibarate power bank. Setrume ora entek soalnya nyetrum anak. Wong wedok niku mulai jiwit anak barokah. Niku ngelus-elus anak seperti 1000 seorang perawat profesional satu kali usapan seorang ibu. Nyewoki silite anak sallallahu alaihi Muhammad karo maca bismillah, insyaallah silite dijaga kali Gusti Allah. Nyewoki anak ngarepe, subhanallah alhamdulillah dijaga karo Gusti Allah. Mula ibu niku nek karo anak ya Allah kadang nggih. Anak niku nek tenggen kula niki contone bojo kula mawon, Bu. Sampean. Bojo kula niku nek subuh wis pidato. Pon pidato sing dipidatoni ya anake niku. Kula sampai berbeken kadang niku. Wong masjid durung tarhim niku bojo kula pun pidato. Lah bendina ngoten niku. Engke anake dijiwet yo atoyong ngoten. Jejer ning kamar mandi disemproti terus dijejer ning ranjang didulang sitok-sitok karo diomeli. Terus mangke nganggo sepatu isih ngomel, nganggo kaos kaki ngomel, terno sekolah ngomel, lereng ngomeli anak bojone sing diomeli. Padahal kula kelingan dawuhipun Sayyidina meneng ngeten niku bojo kula tambah semangat. Lho, sedina niku anak kula diomeli ibuke niku ping 50 niku. Tapi kula sing heran niku nek wayahe turu mboten goleki kula, goleki makne, masyaallah pegel kula. Lho itu artinya apa? Nasib generasi tergantung ibu-ibu. Mula almar'atu imadul bilad idza saluhat saluhal bilad wa idza fasadat fasadal bilad. Api eleke bangsa negara tergantung wong wedok, wong lanang ora kanggo. Lha mula dadi wong lanang harus pinter meredam kemarahan wanita. Kula niku tahu niki tak kei contoh sampean lho. Kula ku meh ribut kali bojo kula. Mobil niku meh jebol. Gara-gara bojo kula niku kula kengken dandan kit esuk soalnya ajeng kula jak kawinan. Dik dandan sing ayu aja ngasih kalah ayu karo santri kula ngoten. Tuwan dan ayu bojo kula. Prasa kula wis paling ayu nang omah. Ajeng metu ngoten, masyaallah ayune dik sampean. Bojo kula wis tersipu-sipu ngoten wong tak lemah ayu. Wong kula niku kala-kala ngelem niku. Lah kok iso digodho niku? Mandeg teng perempatan. Kula niku ngajeng ngeten niki, bocah kula teng samping ngeten niki, bojo kula teng wingking jero mobil. Lah kok lampu merah seberang mriko niku teng jero mobil ana wong wedok ayune ora umum. Ketok keng kaca niku rambute abang, kacamatane teng bun-bunan. Oh insyaallah lambe kula otomatis jenenge Arifin bin ayune tabenan. Lah ya bojo kula king wingking wis mboten ngangge ngomong langsung kula dicekel cek teng mriki niki, diteot langsung tiyung. Lha ngono ya. Matane wong lanang. Dasar matane wong lanang wong wedok ntelesep isih roh. Wis celempit ngono sira aku sing dandan kete esuk ora ditelok nangis ngoten niku biasa kan.
Wangis wedake beler-beler ngoten niku ana wangis karo tangane mboten ucul teng mriki tesian. Larane wis mboten ya Allah urung tau kula dijiwit bojo kula kaya ngoten niku. Larane lho ya delok ngono, dasar matane wong lanang. Oh itu wis delesep ngono isih ero, nyelempit isih ero. Kula niku le jawab niku muni ora ya wis kadung muni. Akhirnya biar kemarahannya tidak berlanjut metu lanang kula. Ya. Aku cenderu wong wedok ayu sing ning jero mobil mau. Rambutnya abang, kacamatane ning bubunan. Ayune ora umum. Lah ya wis delesep wis tersembunyi kok isih ero ae. Lho pancen aku wong lanang. Perempuan cantik dimanapun walaupun tersembunyi pasti aku ngerti. Sebab nek aku ora ngerti wong wedok sing ayu tersep tersembunyi seperti itu, mana mungkin aku dulu bisa menemukanmu. Nah. Mboten sida nesu. Ah iso ae. Sami kula niku nate anyar-anyaran mantenan. Ajeng lunga ngaji kethu kula ilang. Kethu kula niki ra ono, bojo kula melu goleki pethuk wadah kethu. Kula niku lali nek wadah kethu niku isine mboten kethu, tapi napa? Surat cinta. Dari seluruh perempuan sebelum dia. Bareng dibuka ngamuk, dah ini apa ini? Aku bukan yang pertama. Wis ngoten niku. Rati sapa 3 dina kula. Sampean nggak ngalami zaman saya, nah ya zaman kumbian kalau cinta itu sakitnya luar biasa. Beri cinta itu benar-benar membunuh. Ora pedok, krungu suarane ora. Lah sampean saiki cinta selalu bocor. Kenapa? Kangen titik selfie kirim. Mana? Lagi kangen dulu, I love you. Mula ra ono wong kuru karena cinta. Mula sakniki tambah jatuh cinta tambah lemu. Biyen Pak Pos lewat ngoten niku mau teratap-teratap iki kira-kira suratku aku. Entek lewat bladet. Aduh. Lha niku lah bareng ngono dhek ngamuk. Kula wis ra iso jawab. Ya aku ngono. Itu semua dari perempuan-perempuan yang pernah mencintai aku sebelum kamu. Karena memang aku laki-laki yang layak dicintai, Dek. Lho kudu ngono jawabane aja kok enggak, Dek. Hanya kamu. Ha, ramu tuh nih lanang apa? Iya. Aku akui memang itu semua perempuan yang mencintaiku sebelum kamu. Ibarat medan perang, aku inilah yang diperebutkan seperti padang Kurusetra. Dia dan selainnya rabut tawuran perang merebut cintaku. Tapi perang itu berhenti. Kenapa berhenti kamu tahu? Karena kamu pemenangnya. Ora sida nesu. Sami kali sampean kok sesuk nek wedok-wedok iki sampean rabi ya wong lanang di bojo wedok ternyata isih duwe mantan pacar wong wedok. Begitu kita menikah dengan perempuan ternyata pernah punya pacar, bojone dhewe SMS-an karo mantan pacare. Aja nesu. Tenang mawon. Ya Dek, aku tahu ternyata di tengah kerinduanmu pada mantan-mantanmu, kamu masih sering menghubungi dia. Ndak apa-apa. Aku terima kok. Karena mungkin itu membahagiakanmu. Asal kamu bahagia, aku ndak apa-apa. Kalau kamu ingat mantanmu, SMS, telepon. Bila kamu ingin menumbuhkan dalam hatimu tentang cintamu padanya yang dulu, tumbuhkan dengan subur. Jangan kau hapus mantan-mantanmu dari hatimu. Oh no, harus begitu bilang. Biarkan nama-nama mantanmu subur dalam hatimu. Jangan kau hapus. Karena sekarang tugaskulah yang akan menghapusnya. Nah, aku harus lanang. Oh kok enggak Dek, hanya kamu, yang kamu. Lah mula wong wedok niku berat tugasnya sebab netesno genera. Nah si bagian ngengkremin endok. Nah wong lanang tugasnya napa? Nata petarangane babon supaya babon nenek angkrem anteng. Dadi wong lanang niku sak umur-umure tugase meng nyenengno babon. Babon angkrem ra tenang gelange kurang jaluk sampean. Nah kudu ditukokno. Ben angkreme anteng, nek angkreme anteng netesnone apik-apik ora munggah medun petarangan lho. Mula tadi lanang kudu pinter nyambut gawe sampean nggo nyenengke babon angkrem. Wedok masih elek-elek titik ora apa-apa sing penting pinter angkrem. Lha mula zaman Firaun kurang rusak napa Firaun? Menungso jajar Firaun gudiken. Tapi Allah nitipne Nabi Musa mboten didohno saking omahe Firaun. Sebab napa teng jero omahe Firaun ana Siti Asia wong wedok sing kuat angkrem. Mula pondok pesantren selagi isih ana sing ngangkremi perubahan dunia kaya napa mawon aman sebab isih ana pesantren-pesantren sing bagian ngangkremi ndoke sampean. Ndongono. Mula sampean ra iso ngangkremi dhewe titipke pesantren cek diengkremi nang kene. Sampean sing ngangkremi muga medun petarangan ndoke koplak. Lha babakan terusan. Lho iki balik maneh wis dawa mau to kene.
Dadi akhirnya napa? Digeke tembang maca pat supaya iso maca barang papat sebab nyawa medun kancane papat sebelah kiwa iblis loro bagian nyasarno, sebelah tengen malaikat loro bagian gandoli. Niki jenengane korin. Nah wong Jawa ben paham niku dijenengke dulur papat lima pancer. Ngoten lho. Mula nyawa medun niku duwe barang papat, mula jenenge maca pat aja lali maca barang papat. Barang papat niku korin kiwa korin tengen jenengke dulur papat lima pancer. Mula pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo dulur kiwa, iso nganggo dulur tengen. Pancer pengen bojo ayu nganggo dulur tengen mlebu masjid maca ya Rahmanu ya Rahim I love you. Nek ra gelem ya Rahmanu ya Rahim nganggo dulur kiwa sunama tekaji ajiku jaran goyang ya I love you padha mawon. Pengen rasa nek dalan tengen la haula wala quwata illa billah. Pengen nek dalan kiwa sunama tekaji ajiku Bandung Bondo Woso. Pengen sugih nek dalan tengen la haula apa ya fatahu ya Rozak salat duha nek dalan kiwa nggawa wedhus kendhit muga gunung kawi mulai ya sugih padha mawon. Mula kiai karo dukun niku padha. Kiai nek tirakate kuat ya dongane mandi, dukun sing ra tau adus nek tirakate kuat ya dongane mandi. Yai hafid tirakate kuat ya dongane mandi. Mas yo dukun sing ora tau adus nek tirakate kuat ya dongane mandi. Mula sampean terserah milih kiai padha dukun niku padha hebate. Goleki pitik ilang tak kok kiai yo ketemu, tak kok dukun ra tau adus yo ketemu. Wong padha padange kok cuman padange seje, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kobong. Goleki pitik ilang ngangge sentolop ya pitike ketemu, ngangge baterai, ngangge blarak digendel diobong pitike ya ketemu, lampune isih utuh blarake entek kobong. Lah mula dikeke tembang maca pat kang kawitan supaya menungso ngerti jenengke Mas Kumambang. Kemambange nyawa medun ngalam donya sambut ngapati sambut mitoni. Nek wis bar Mas Kumambang tembange menungso niku tembang mijil. Menungso bakal mijil lahir lanang lahir wedok. Nek lahir lanang akeh koyo wedhus loro, nek lahir wedok wedhus siji. Bar ngono tembange kinanti. Lah cilik-cilik sangoni kanthi agama kanthi akhlak lebokno subulus salam. Sekolahno wayang ngaji kok mancing ya kaplok. Wayang ngaji kok isih mancing ya disat kaline. Lebokno kene ra gelem ngaji kaplok. Wong tuane ra trimo kaplok sisan. Lha wong jenengane klopo dikongkon ngetokno santene diplathoki ora oleh. Lah ya wis biasa wong sampean gawe ning ngawur mulane diulang ngantuk ya kaplok. Lha mulane iki nanti sampean jangan segan-segan ya dadi kiai ya. Pokoke nek bocah ngaji wayahe jewer-jewer. Tempiling-tempiling, kula niki hasil jewer, hasil tempiling kula niki. Wong tua kula nek ngulang ngaji kerase mboten umum, kuping kok produksi Cina pun copot biyen-biyen. Ra ono gen kula kok pelanggaran HAM untuk pengajaran ra ono. Tapuk tepak ngoten niku. Wong klopo arep diplathok ya cek metu santene. Mula tiyang biyen nek wong tuwane anake dijewer gurune, mlayu ning wong tuwa tambahi karo wong tuane. Sebab napa? Dipacok guru ora patek mbuka, tambahi dibuka kali wong tuane, engko lak metu santene. Lah saiki wong tuwa keliru. Kenapa? Sebab ki nanti niku kudu disangoni kanthi agama, kanthi akhlak. Nek murite ulama nganggo ilmu innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Digawe wedi ning Allah supaya napa dadi ulama. Kurikulum yakhsyallah niku sakniki sing wong tua kadang ora trima. Kabeh kepengin dikeki kurikulum ulama, tapi proses yakhsyallah wong tuwae ora trima. Kurikulum yakhsyallah niku jewer nempiling ngetak niku kurikulum yakhsyallah. Nek ngasih kurikulum yakhsyallah ora dikeke, kurikulum ulama dikeke, kurikulume ora ulama makrifat ning ulama nakirah. Lah nek ulama nakirah innama yakhsyallahu min ibadihi ulama. Sing wedi malah Gusti Allah. Iya enggak. Liku lah terus napa? Soale engko nek wis duwe ilmu, nek ora yakhsyallah medeni. Soale ulama niku teng pundi mawon digeleng ngarep. Ulama teng pundi mawon mesti dadi mubtada. Lah nek mubtada kok nakirah kan ya medeni wong. Teng pundi mawon mubtada niku kudu makrifat. Mubtada kok nakirah jenengane mubtada muakhar. Jadi nek cara ilmu nahwu mlada sembrono. Cai kaplok. Kula tahu ana kiai jewer murid dilaporno polisi. Kok tak seneni obong no kantore rumah.
Terus terang, kurikulum kita beda. Kurikulum kita ini mendidik manusia yang takut kepada Allah. Pendidikan apa hubungannya karo jewer? Ngulang sekolah kok jewer kuping barang, tidak ada hubungannya. Loh, sampean ngerti STPDN tak ngono. STPDN itu sekolahannya camat. Camat niku nek wis dadi camat namek tanda tangan. Hubungannya apa waktu sekolah kok dikongkon push up barang? Wong niku nek dadi pejabat meng tanda tangan, tapi waktu sekolah kok dikongkon push up. Enggen kula bocah ngeyel tapuk lambene. Wong tuane ra trimo tak tapuk sisan. Mula aja geleng nggen kula. Bocah melu kula minimal poso 3 tahun mesti kula biyen dikaplok, dadi kula nek ngaplok niku kula ya ana contone. Bocah tak kon poso, kula ya nyontoni. Kula dhewe wis poso 23 tahun pisan. Dadi mulo sampean aman, kowe wae disuguhi mangan aman nek awan. Nyeluk kula rasa diurusi nek awan, magrib golek ngombe. Lha niki lho. Mula panjenengan gumun kok ora disuguhi ngombe ngono kuwi mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Santri 017. Di sini saya mengajak Anda semua untuk menyelami kembali pengajian Gus Muwafiq yang penuh makna. Video ini tidak hanya menampilkan potongan ceramah beliau, tapi juga saya lengkapi dengan analisis dan pandangan pribadi. Ini adalah bentuk apresiasi dan upaya saya untuk menggali hikmah yang lebih dalam. Harus diakui, ceramah Gus Muwafiq selalu punya daya tarik. Selain ilmu yang beliau sampaikan, gaya bahasa yang sederhana dan humornya membuat kita betah. Menurut saya, humor adalah alat dakwah yang paling cerdas. Beliau mampu membuat ajaran Islam yang kadang terasa berat menjadi ringan, mudah dicerna, dan langsung menyentuh hati. Mari kita bedah lebih dalam bagaimana humor ini menjadi jembatan ilmu beliau. Ada beberapa poin penting dari pengajian Gus Muwafiq yang sangat berkesan bagi saya. Pertama, saya kagum melihat bagaimana beliau menghubungkan ajaran agama dengan realitas hidup sehari-hari. Beliau tidak hanya sekadar untuk membahas dalil dari kitab, tetapi juga memberikan contoh nyata yang relevan dengan kehidupan kita. Mulai dari urusan rezeki, hubungan bertetangga, hingga masalah rumah tangga. Ini membuat ilmu beliau terasa dekat dan praktis, membuktikan bahwa agama adalah solusi, bukan hanya teori. Kedua, saya sangat terkesan dengan pesan kesederhanaan yang terus beliau sampaikan. Di era serba digital yang penuh dengan pameran kekayaan, Gus Muwafiq mengingatkan bahwa kebahagiaan sejati datang dari hati yang tenang, bukan dari seberapa banyak harta yang kita miliki. Pesan beliau, jangan terlalu sibuk mengejar dunia sampai lupa mengejar ketenangan batin, adalah tamparan halus yang mengingatkan kita bahwa kebahagiaan sejati bersemayam di dalam diri kita. Ketiga, saya mengamati beliau mengemas dakwahnya dengan kearifan lokal Jawa. Sebagai ulama dari tanah Jawa, beliau sering menyisipkan peribahasa atau pepatah Jawa yang penuh makna. Metode ini sangat efektif karena membuat ajaran Islam lebih mudah untuk dipahami dan mengakar dalam budaya setempat. Beliau berhasil membuktikan bahwa dakwah bisa beradaptasi dengan konteks budaya tanpa mengorbankan esensi ajaran Islam itu sendiri. Dan yang terakhir adalah peran beliau sebagai figur masyarakat yang dicintai. Gus Muwafiq bukan hanya seorang penceramah, beliau adalah sosok yang dekat dengan umatnya, penasehat, pendengar masalah, dan pemimpin spiritual. Beliau berbicara bukan dari posisi yang lebih tinggi, melainkan sebagai seorang ayah, teman, atau guru yang tulus membimbing. Ini mengajarkan kita tentang pentingnya adab dan ketulusan dalam berdakwah. Pesan inti dari video pengajian Gus Muwafiq ini
adalah bahwa ajaran Islam yang disampaikan dengan cara yang mudah dipahami dan membumi tidak hanya menambah pengetahuan, tapi juga membawa ketenangan dan inspirasi. Dalam pengajian itu, kita diajarkan tentang pentingnya bersabar dan ikhlas sebagai kekuatan batin untuk menjalani hidup. Kita juga diingatkan untuk lebih fokus pada introspeksi dan memperbaiki diri, alih-alih sibuk mencari kesalahan orang lain. Inti dari semua ajarannya adalah bahwa Islam adalah agama yang mudah, damai, dan menjadi solusi bagi segala masalah kehidupan. Jangan lupa berkomentar dan jangan lupa berinteraksi di channel saya. Saya selaku kreator dari Santri 017. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.